Jame anyar barang dek yo. Jame anyar, apa nih sing anyar iki? Lah, ali-alimu nandi ali-alimu? Sor. Los wae. Berarti song iki. Heeh. Apa kowe ngutang aku wae engko bayare nang aku wae ya. Aja sebelang wong bagus. Tresnaku iki kira bakal layu. Bakal layu. Ora Oh
seri bablaske garwane wong liya. Limo ki Kok jatahmu bar kuwi limo. njaluk apa meneh? Sisan dipikir. Sekalian ben waret. Sekalian. 250 Apa? pas. Ojo dhek sangune mung 20.000. Oh, alah. Ya wis nak nu. Aja sepalang wong bagus tresnaku ira bakal ayu ora suwe aku bali iso sumanding ana ing sisihmu. Masuk monggo Wong ayu sing tak tresnani rino wengi dina wengi mong tak impi-impi aku ora bisa lali wong siramu mabujang ing ati batari senadyan sepisan ketemu nanging gedhe mirasa tresnaku rina wengi tersenungku ngarep-arep sekapan balimu monggo Sliramu sing tak tresno karwane wong liya aku wis kebacut nanging ati kumbo gawe lara Apa meneh? apa meneh Cek telu lho. sik apa meneh Masari telingsingan Oke. bar iki mentok mesti iki Mosok. bar iki mentok iki Wis. senep mah ngopo iki ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa hatiku kerantan kekasihku lanyuwun ngapura Sengga
sisan. Lah, Matur lah kok suwun. Weh, matumben. ngono kok jaremu selawewu. 100 lho. Sik dipikir ben pas 1000 ping 4. Siji nek sak lagune apa? Apa? Hah? Lah aku mau diutang 20.000. Utang 1000 ku dadak jujuli. Makane. Ikhlas. Aja grenengi lho ya, engko nak megah aku nak bar iki WA megah aku. Wong seneng kok wong pipis ya. Ya, apa ora? Yuk. Barang sampun papanggilan kenyatane kelulu atine nganti ngerti Mikir tabrak. dadang kanane njur padha tresnane. Matur suwun Mas Gun. Oke. Mas Matur Ari. nuwun. Thank you, terima kasih Mas Wahid. Rajanya Medi cokek. Apa? Iki engko bar iki mesti ganti nang Pluit samping. Ngono. Heeh. Wah, lokasi 2 berarti. Lokasi 2. Ya. Oke, baik terima kasih. Saya ucapkan selamat sore untuk para tamu semuanya. Mewakili dari